Mari kita bersama, kita sambut Bapak yang ketiga. Yuk, RDDX Garuda Wisnu Satria Muda. Selamat menyaksikan.
Oke, sama menika tari Gedruk GWSM Pak Jo. Piye ora kumanan mik? Ya wis. Endi iki mike? Nah. Mobilnya menika garapan musik anyar GWSM. Digawe klasik-klasik tapi tetap gayeng. Jan yo gayeng nyampleng ya Mas yo. Bener. Menikmatine. Iki judulnya lagune Asmoro Rondo. Asmoro Rondo isih cewek lho. Iyalah masa Allah. Asmoro Dono. Asmoro Iya, iki Dono. ngasih keceplosan iki. Saya seneng rondo apa iya? Wae ra trimo ke Mas yo. Nyikir. Ane aku seneng rondo kowe kepiye cemburu. Yo ora apa-apa kan apa-apa. Wah. Ya Allah wis Berat jajane ya Mas yo. Heeh. Ki wong wedok jan angel kekarepane arek dipiye-piye kadang ora tau kebeneran Pak Jo. Iya cemberut kae. Oh, wis mancen yo coba. Yo coba. Urip pisan menangka coba ki yo Sania. Sania kuwi angel Seratanane jan ngwangil. Nggih, mobilnya menika babak ingkang nomor 3 saking GWSM enten regedeknya Indonesia bersama Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda Pak Jo. Nggih, menika enten rencang-rencang enten Mas Nemo, Mas Luki, Mas Yul dan juga teman-teman bareng-bareng mangayu bagyo ngerameaken acara wonten ing siang menika dalam rangka gelar seni budaya. Nggih, gelar seni budaya memperingati kemerdekaan Indonesia. Leres ingkang kaping 8 setunggal tahun Mas yo. Nggih. Iki janjane pintere wong biyen, pinter-pintere wong Jawa. Pripun to Mas yo? Lah nalika jaman semono ki londo teko nggawa bedil, nggawa brem Pak Jo. Gowo bedil, gowo Iya. Wong Indonesia ki ora duwe apa-apa. Iya. Modal nang alas ngetok pring dilandepi akhirnya dadi bambu runcing. Heeh. Nah, sak menika iki londone nggih dipun paringi pasugatan ana kesenian jatilan. Iya, dipilut ke Jatilan ya Mas yo. Bener, iki ceritane londone dihibur nggawa jatilan. Nggih. Nalika londone leno bedile didelehke lah para wong-wong desa, wong-wong Jawa jaman biyen ditodongake marang penjajahe nganggo sing jenenge tombak alias bambu runcing. Bambu runcing. Akhire londone wedi kabur, akhire Indonesia merdeka tahun 1945. Ya, Alhamdulillah ngantos dinten iki wis kehitung 81 tahun Indonesia merdeka. sangat bersyukur sekali ya Mas yo, kita wis ora menangi zaman biyen ya Mas yo. Ya wis Wah, merdeka, kamulian ya Mas yo, dedonga maring Gusti Allah ingkang Maha Betul. Kuwasa. Tetap tasyakur ya Mas yo, syukur. Nggih. Nggih. Zaman biyen iki apa-apa rekoso Pak Jo. Iya. Arep mangan rekoso. Nggih. Lho arep perno-perno arek obah polah ya ora iso. Iya. Mergo Indonesia urung merdeka isih dijajah londo. Iya, pendidikan yo isih kangelan ya Iya. Mas yo. Biyen. Biyen ki ana zamane diadu domba. Iya. Megano Indonesia iki tekan saiki kadang isih ana sing kurang maju mergane biyen bekas penjajahan. Nggih. Andai kan kok Indonesia biyen urung tau dijajah iki mesti wis maju kaya negara-negara liya. Iya. Nah, saiki tugas awak dhewe wong-wong sing berbudaya Nggih. kuwi kudune nguri-nguri ngenalake marang sing nom supaya besok menjadi tongkat estafet Nggih. memperjuangkan kesenian Indonesia. Iya. Indonesia ki rame, terkenal orang mergo makanan tempat wisatanya tapi juga kebudayaane. Kebudayaane keseniane juga ya Nah. Mas yo. Yo saiki dilanjut Nggih. campur sarine Nggih. dipun paringi lagu Dadi Ati. Dadi ati yo Mbak Sania Iki ben dibawani karo Mas Bambang. Mas Bambang. Yo monggo Mas Bambang dipunaturaken. Iki kalau dibawani sing gedruk ben ambegan. Iki golek kepean, durung ngapal sing nyanyi. Tahu saja. Sama niko bawa Dadi Ati spesial kangge Mas Tian. Gegarane wong akrami Gegarane wong akrami yen tumrape wong urip kuwi kudu sesandingan omah-omah bebarengan. Semoga lanjut. dudu bondo dudu
dudu rupa Sing jenane tresno, sing jenane cinta tidak akan memandang harta benda. Yang terpenting adalah cinta kasih sayang dan ketulusan. Goro amung ati pawi tane wong omah-omah wong bebrayan kuwi namung modale tresno jalanan saka ati. Akeh wong sing ketemu iki nalika ning mobil, ning bis, ning kendaraan ngono kae, ning tempat umum, kadang jagong jejer sekora kenal, geser-geseran, akhirnya takon-takonan, akhirnya dadi pasang-pasangan. luput pisan kena pisan Ananging yen pancen dudu jodone Pak Jo, arak dipeksawa kaya ngopo, diparingi bondo, priya lan tenaga, nek oncen-mancen dudu senenge dudu jodone ora bakal dadi. Mugakno yen gampang pancen gampang, yen angel pancen angel. yen gampang luwe gampang Loh bener pituture wong jaman biyen. Yen wis mancen jodone mesti dipun paringi dalan, dipun paringi gampang. Lanjut. yen angel Duh, aja lara ati yongger, yen manten dudu jodone sing sabar golek sing liyane. Mergone ya kuwi sing jenenge jodoh ora iso dipeksake. tanah kena di lumbas arato Tresno suci lan sejati ora bakal bisa digantekke marang bondo. Mugakno mari kita sayangi orang-orang sekitar kita dengan perasaan tulus cinta yang sejati. Yuk dilanjut dadi ati. Semoga dados.
Jih iki Mas Yo. Wis ana gas-gas bareng iki Mas Yo. Iki dudu tabung LPG Oh, yo. tahu LPG. Halo gasku. Iki tabung gas. Tabung gas. Mas Luki butuh pernapasan. Pernapasan ya. Dipasang kecap. Heeh. Yo semoga sehat ayo Mas. Memang ini suatu tantangan Pak Jo. Iya pantangannya panas, iya Ketika hawane yo. pentas siang iki tanpa Iya. tutupan puanase koyo ngene. Nah, sedangkan leng gedruk kuwi kudu gedruk-gedruk tenagane gede. Nah, iki ambegane kadang ora canda. Iya ora canda Oh. dipol-polke ning gedruk tenagane iki Mas yo. Mergone iki dhewe main nggon Sojomerto Kidul Pak Jo. Iya. Kene iki nggone wong seniman seniwati. Iya para winasis budaya kene Mas yo. Bareng-bareng pokoknya kita seduluran. Seduluran. Dipun rameaken acarane. Nggih. Iki mangko bengi saya ono obrus dari Obrus petugan. petugan. Ya, pokoknya Nggih, monggo ingkang dipun badhe mreksani saged tidak mriki malih Nggih, Pak Jo kalau nggih. kalau mangke dipun rawuhi wonten papan menika tasih wonten kesenian obrus saking petugan. Nggih, Oh iki tombone jare pop es. pop es keja. Dudu oksigen ning pop es janjane. Nggih. Mas yo, Halo. benjing minggu pentas wonten putih malih menika kinten-kinten saking BWSM. Kita badhe menghibur masyarakat keron salam nggih Kit. Cobi Nggih, mbok bilih GWSM menika badhe pentas malih. Nginjang minggu nggih wonten ing Dusun Keron Mantingan Salam mantingan salam. tanggal 23 Agustus, Nggih menika siang. dilanjut tanggal 29 Agustus malam. Wonten ing Ningking Sukorini Muntilan Pak Jo. Wonten Muntilan ugi. Nggih. Iki Nggih, jadwale wis tekan Desember. Muga-muga dipun paringi lancar dayanipun. Alhamdulillah amin. Lanjut nginjang tahun depan. Tahun depan sampun wonten. Nggih, muga-muga iki Nggih. sithik-sithik dipun nayahi Pak Jo. Nggih, Cicil-cicil. dicicil utange iki. Nggih, ngaturaken panuwun kanthi tanpa pepindhan dhateng sedaya masyarakat ing Sojomerto mriki sampun kesuhan dawuh kala sak kadang estu nyuwun tambahing wewarah pasinaon anggen dalem kegeladen wonten mriki tertentu kathah kekirangan saha kekilafan estu nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Nggih, yuk dilanjut Pak Jo. Monggo. Semonggo. Sojomerto
Ayo mulai para budaya sampun sore. Thank you.
Ijih mekaten saking para pamirsa Sutrisno Budaya kang satuh kinurmatan. Pilih sampun paripurna